Datang mikir taweweng liang ong ingu pantos siro kuronono kaki iku pantas saratame kawruhono yo yang sukses adilinwi payungono panjenengan yang sumiwah para kawula wonten ing Gari Hastina sakuban aturaken puji syukur datang panguwasane Zat ingkang Maha Agung nyaringi wahyani mangsa kala pasewakan agung negara Ngastina jagate Padang Jinglang Tetrawangan Panyayah Wanci Panglong ingkang kepapat obor sewu paman Haryo Sengkuni wonten dawuh pangandika ngger paman Sengkuni sakadhangku kabeh rikelenggan iki ora tak keparengake bal pangandika cukup midhangetke wigatine pasewakan jalaran pasewakan rikelenggan iki kerawuhan Koko Prabu Baladewa nok-nok ngestakaken dawuh nger ingkang paman namung cumadong dawuh kawula namung nderek menapa ingkang dados kersa paduka Kanjeng Sinuwun ya cukup midhangetke pasiwakan nok-nok ngestakaken dawuh Koko Prabu Baladewa jimat pepunden kula sesembahaning para kawula dasih prasasat kajugrukan segara madu negari Ngastina miji dhateng rawuhipun Koko Prabu Baladewa ingkang ari ngaturaken pasukan panakrami so ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk Koko Prabu Baladewa adalah Yayi Prabu Duryudana kadhangipun kakang ingkang wis menang nampa wahyune kasutapan ingkang sinuba ing Sudarsana Yayi. Ya. Sanget anjen kalau mundi seperbagi paduka Yayi Prabu Duryudana inggih awet saking berkah saha pangesturipun Yayi Prabu Duryudana praptanipun ingkang raka tebih saking negari Mandura kalih sing sambe kala Yayi. Ingkang angka kalih Prabu Duryudana ngaturaken sumungkem dumateng praptanipun ingkang raka sanget anggen kawula mundi Yayi. Menawi wonten lepatipun Yayi Prabu Duryudana mboten dadosaken punapa amung puja pangestawanipun ingkang raka kemawon mugi kunjo wonten ngarsa paduka Yayi. Kulawan pamundi kula Koko Prabu Baladewa sawetawisipun prayogiaken pinarakipun sampun mboten kirang prayogi Yayi. Kejawi saking punika Koko Prabu ari jengandika ngaturaken gunging samutur pangeksami karana dereng saged caos pakurmatan dhateng rawuh jengandika Koko Prabu penggalihipun ingkang rayi tansaya andhereng tansaya andharung miji dhateng rawuhipun Koko Prabu Baladewa mila saking punika Koko Prabu supawi kula aturi medharaken sabda baya wonten wigatos ingkang pundi paduka prapta dhateng negari Hastina andraheng rembus pita harum
kasil ring samirono mri sekar kadung ko ngas kandanyo maweh araras araning trio Yayi Prabu wonten sedaya ngadhawuh kakang Ratu ingkang kos pindah pun kakang menika sedya silaturahim dhateng para kadang Pandhawa para kadang Sata Kuru karena ing dinten kepengker jroning sasi sawal ingkang raka mboten wonten wekdal kangge silaturahim hingga wekdal sakmenika tasih saged kula tetinjo kasuganipun Yayi Prabu Duryudana sakadheng. Nuriki matur kenging panuwun Kakang Rabi. Dungkap ingkang kakang kalih, Yayi Prabu. Pun kakang menika midhanget tembang rawat-rawat ujaring mbok bakul sinambiwara. Pun kakang nampi pawarta lamun para Pandhawa dinten samangke nandhang dogita Yayi. Negara Ngamarta do ing ngune negara kang subur. Sak menika negarane ajur lebur. Jalaran Ngamarta kecalan jimat suci ingkang awujud dewani sandang pangan Betari Sri Miwah Bathara Sadana menika murca saking negari Ngamarta Yayi. Makaten Kakang Prabu. Nonton nyesaken dawuh. Nah, Gandeng Ngamarta menika kecalan Betari Sri Miwah Bathara Sadana negarane hancur lebur. Katrajang pageblug mayang koro larang sandang larang pangan kata para kawula ingkang sami nandhang sakit kata para kawula ingkang sami gerah bebasan esuk lara sore mati sore menika nandhang gerah wekasan injing dumugi pralaya menika mboten namung para kawula ning raja kaya nggih kados makaten tanduran gagrak mboten uwaken wowoan pari-pari dipun pangan kalian potong leher jagung-jagung dipun panen sepe menika namung sagetipun namung kantun wit-witan iki mawon woi menika risak tembunge wonten mandura menika dipun ontoli kalian kewan-kewan menika dua lek wonten ngasti nomor iki menapa sepe ning ngadeg woi mboten wonten niku dipangan homo, dipangan tikus. Lah, Gandeng para Pandhawa dinten sampeyan nandhang dogita kang kados makaten karana Pandhawa kecalan jimat suci wujude Benari Sri lan Bathara Sadana. Mila Yayi. Krana Ngamarta nandhang dogita riklingan sampeyan para kadang Pandhawa niku mbangun pura kencana. Cara paribasan wahyu niku manuk kalian kurunganipun sakmenika manukipun musna manuke murca Pandhawa ndandosi kurungane krana Pandhawa menika kecalan Betari Sri Miwah Bathara Sadana Pandhawa dinten samangke sami priyatos bangun gedhongane pusaka ya
ing pengangkah supados benari Sri Miwadoro Sadana enggal timbul mring Praja Ngamarta yayi. Pakaten Bapak Prabu, nonton ngestoken dawuh. Yayi, prihatos sanget mesaken sanget yayi. Paduka kedahemut senaosa tata gelar Pandhawa niku benjang musuh ingkang sirbat Barata Yudha Jaya Binangun. Perangi Pandhawa lan Kurawa. Neng kulature mut ngastina menika yektosipun sumbering perkara ingkang dadosaken pasulayan padudon wekasan benjang tumapaing perang Barata Yudha Jaya Binangun. Krana niki kagungane Pandhawa, Yayi Prabu menika bebasan namung nglenggahi neng wonten tembung ngemut legine gula eman dilepeh. Yayi Prabu sampun nate dawuh, sadumuk bathuk senyari bumi ora bakal mangsulke negara Ngastina. Mila saking mun kok Yayi. Krana Pandhawa nandhang dukita, Pandhawa nandhang prihatos. Mbok menawi Yayi Prabu menika emut, Yayi Prabu menika nderek-nderek prihatos kalian para kadang Pandhawa. Monggo Yayi sareng-sareng ngestreni para Pandhawa nggon bangun pura kencana. Sinten ngertos? Pandhawa tinar buka penggalihe karena Yayi Prabu menika tresna dhateng para kadang Pandhawa. Sami nderek-nderek prihatos. Menika Yayi Pandhawa tinar buka menggalihe nyumelehke rasa wekasan Lila Legawa Ngastina dipun paringaken dhateng para kadang Sata Kurawa. Makaten sae sanget. Lah, mila saking menika ya. Gandheng Pandhawa bangun pura kencana ingkang raka meniku nampi nawala sedahan. Tegese nampi undangan saking para kadang Pandhawa ingkang saperlu ngastreni Pandhawa dipun bangun pura kencana yayi. Sawur sagedi Koko Prabu. Ingkang ari inggih nampi nawala sedahan undangan saking para kadang Pandhawa Koko Prabu. Ladala. Sokor sakate jumurung menawa katen. Yayi Dipati Karna, wonten dawuh pangandika Koko Prabu, siadi oleh nawala saka kadang Pandhawa ora? Inggih. Pandhawa menika estunipun inggih kadang kula tunggil ibu. Pandhawa menika kadang kula tunggil ibu. Kula menika mboten namung nampi mau nawala wekasan utusan Nayakang Praja dateng ing ngawongga ing wekasan ngaturi bilih kula kedah rawuh ngestreni para Pandhawa anggenipun bangun pura kencana. Ah, syukur syukur syukur. Yen ngono iki mengko budal bareng-bareng. Prabu Duryudana budal bareng. Nonton ngestaken dawuh. Yayi Dipati Karna iki mengko budal bareng. Inggih, Koko Prabu kula nderek. Bidal nglumpuke wonten pundi niki mangke? Napa kados biasae? Napa bidal piyambak-piyambak? Bidal sareng-sareng iki mawon. Sae, sae. Bapak Pandhawa. Sinten kowe ngadhawuh, Dar? Bapak Pandhawa oleh nawala undangan apa ora? Wah, oleh. Samalora samarante. Kula menika antawisipun Pandhawa menika kejawi Pandhawa menika siswa kula, Dar. Pandhawa menika ugi anak kula. Mongko antawisipun anak kali bapak. Anak polah bapa kepradah. Nek anakipun nandhang dukita. Tiang sepuhipun kados kula menika. Wah, kula nderek priyantos lungker, nderek priyantos biyah biyah biyah. Pandhawa kaya-kaya ora bakal nemani lelakon ingkang ngados mangkaten. Syukur. Iki mangke budal bareng-bareng bapa padha. Nggih, kula nderekke mawon. Mangke rombongan sing kakung piyambak sing putri piyambak. Yen dadake siji danang iso ngentis. Sinten niku? Ngene ku anak kula, murid kula sing saking sukun niku. Iki mangke bidal kiambak-kiambak kemawon, mobile kreta kencanane dhewe-dhewe. Sinden campurke tas. Yen perlu sinden sing cilik dilebokke koper. Syukur. Paman Sengkuni. Wonten dawuh pangandika, Nger. Wis aja adem ayem ae, Paman. Lampripun to. Masa pasewakan ngadat sing wis kabeh padha sambung sinambung amrih gayunge pasewakan. Cep laker kaya orang-orang kepidak. Ngapunten.
kula midhangetaken pangandikan ingkang sampun kawula tampi. Oleh undangan nomor apa man angsa? Oleh undangan angsa. Paman sengguni budal bareng apa budal dewi? Manggerin. Manggerin dos putih paman. Menggaipun ingkang paman budal ape? Ora budal tansaya ape? Kok ngono paman? Kok ngono paman? Cobi dipun penggalih. Sing disambangi niku sinten? Pandhawa. Pandhawa niku sinten? Adik kula, adik panjenengan. Tumrape negara niku napa? Mungsuh. Ning tumrape keluarga niku adik. Kathah lho, Nger. Dulur dadi mungsuh, wong liya dadi dulur. Okeh. Ning senajan to Pandhawa niku dulur, wekasan benjang niku tumapake perang Bharatayudha Jaya Binangun. Niku perangi Pandhawa lan Kurawa sing direbutke napa ingkang dipun rebutaken Ngastina niki. Coba nek niku dipun penggalih, niku dipun pikir gitu. Besok Bharatayudha Jaya Binangun nggih nek sing menang Sata Kurawa. Nah, nek sing nganti kalah niki Sata Kurawa, Ngastina niki disuwun wangsul, Kurawa mapan ten bundi. Kali jendela tanggal 17. Sata Kurawa iki mesti nyauti ora pating benah ngono lho. Semapan nang Kali Jingga. Sing paling sewengi. Tapi nggih. Wong calon musuh saiki gering kok disambangi. Lho. Iku nek tiyang pekok to menggae kula. Musuh niki lara. Besok Bratayuda. Saat niki calon musuh niku sakit. Duh, nek perlu ora usah disambangi. Nek perlu didongake Pandhawa ben modar kabeh. Nah niki. Elmune galih ngono lho sing jamo. Mboten napa nyambangi mboten napa. Mangke Pandhawa digawake buah-buahan, jerone buah-buahan dipun lebeti racun tikus. Mboten napa. Temi kok timek ini. Niku mboten napa-napa monggo. Ning nek nambangi sae-sae niku kliru. Kliru. Lah wong musuh kok disambangi. Menggaipun ingkang paman mboten usah disambangi, Pandhawa didongake mati. Kaget riseng kapirangu. Rinangkul kinombet gempit. Dosang retno ning pawana. Ya si tukang walang ati. Ya si tukang ana sing tias. Ya si tukang ana sing tias. Ya si tukang kudu kering. Oh yatla meninggalan yon antara bangga puntan inon erga koneng surung sorote dan adeng asor dan pacar.
Orang bebek. Panyaya soto matarengan. Alah puniko to. Ingkang menang sudi mastani Rekyono Mate Bajul Dumalung. Ololo tanpa rupa pinongko warangkonoto menegari panjang gribe kekasete Sang Prabu atas woro Drajate Mate. Neng menawika dulu menikoi sayekti wujute buta siluman sinebat Bajul Dumalung. Wujute rasekso cat katon cat orator gegirisi kedite arek mane den udal-udal gimbal nganti pekain mentes dasar buta ranate keramas kalau wong sono satu ingkang dawah saking rekmanipun Bajul Dumalung. Dasar buta pakulitan besisek gandane arus lebus persis gandane kandang wedhus. Netro bunder panyayah dandang sinangling wajah ngises-ngises metu Prabowo kukune dawa-dawa tur ireng-ireng oraneh dasar bangsa siluman cat katon cat ora. Ari kala samono sowan dateng negari Ngastina ngupadi wujude Panembahan Durna badhe nyara widhiaken wujude manungsa ingkang kadungan ludira seta kaget kadara wekasan Sang Prabu Duryudana. Wana mek pasang kalima
bena ing tulo manu dawa ing tawang doan sinuhun soan kula keparenga ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk sandaping pawada paduka sinuhun jagadewa Bathara. Ya he trubeksa banget panerimaku eneng luput ora ngopo pangestu wae tanpa nono ora dalem sanget anggen kawula mundi sinuwun cepuca pangestunipun Kanjeng sinuwun kawula pundi hanjalarana jejimat paribe kowe kuwi sapa saka ngendi negaramu lan apa kang dadi wigatimu? Oh, ladal. Sinuhun. Kula badhe nyuwun pawangsulan paduka. Niki negari pundi, sinuhun? Iki negara Ngastina. Ingsun Narendra negara Ngastina. Jadulu ingsun Prabu Duryudana. Ladalah. Lakar kelersan menawi menika sampun leres. Menika negari Ngastina kula tebih saking negari Panjang Gribek. Nami kula Patih Bajul Dumalung kula kekesete Gusti kula sinuwun Prabu Ataswara. Njur wigatine perlu eneng apa? Ngeten sinuwun. Wale-wale pun apa tebih saking negari Panjang Gribek kula dinuntut dening Kanjeng Gusti kula sinuwun Prabu Ataswara. Krana Gusti kula menika badhe sambut switaning agrami calon garwanipun menika mboten purun ngladosi wekasan calon garwane Gusti kula menika purun ngladosi waton Gusti kula kedah jejamas langkung riyin. Lah jejamasipun menika mboten ngangge toya ning ngangge ludira tegese ngangge getih mboten sanes ludira seta mila saking punika sinuwun dawuh Gusti kula tenegari Ngastina menika wonten Brahmana ingkang linuwih. Brahmana ingkang kondhang kaloka. Kawula dipunutus ngupadi panembahan utawi pujangga agung negari Ngastina. Napa leres? Negari Ngastina menika pujangganipun peparap Begawan Durna. Ya, dasar para nyata. Guru gedhe negara Ngastina Bapak Panembahan Durna. Eh, menapa katen menapa kula dipun keparingaken kula badhe wonten perlu kula badhe mbal pangandika kalian Bapa Panembahan Durna. Ya. Sak merdika merdikaning Patih Bujal Bajul Dumalung tak wene wektu kagake ngadepa kelawan Bapa Pandita Durna. Alang-alang ngendriya mengu-mengu-mengu kong kandwana rimang lirlino tanpa kandim yanto tantu luson mengku sangkia hutomo Sang Narendra Muda Buwastong Rerepo Sang Narendra Muda Buwastong Rerepo Astagundi Lombre Gandil Dawa Buntutik Malu Gimbal Nyara Manyar Awala, awala Iki ano wujudnya raseksa sing ngupadi marang aku. Sapa jenengmu? Nuwun inggih. Nami kula Bajul Dumalung. Bajul Dumalung? Eh. Saka ngendi? Wingking saking negari Panjang Gribek. Njur kowe diutus Gustimu ngupadi marang Panembahan Durna.
Tokan ngestaken dawuh panembahan. Dasarmu ngopo? Pendhita Durna menika pendhita ingkang linuwih, pendhita ingkang wis kondang kaloka. Wonten negara Panjang Gribek niku negarane buta. Kawulane buta. Mila wonten pendhita sing winasis kados paduka, Radio Republik Buta niki apan saben sonten giaraken paduka nalika mejang dateng para cantrik-cantrik. Lho, kuwi tenan kuwi? Inggih, yakin, yakin. Ora goro, mboten. Menika Dik Pate njenengan midheng ngetaken. Kula menika sampun kondang teng negari Republik Buta. Radio Republik Buta niku giaraken kula. Estu. Katane pun kula mboten crita lan iki bajul dumalung. Ya, Dul. Bajul kok panjul pripun to? Panjul sampun mboten wonten. Ayo, bajul dumalung. Mboten namung Radio Republik Buta, Televisi Republik Buta menika saben injing nggih nyiaraken paduka. Piye? Piye? Piye sedeng aku? Inggih, cetha sanget wonten Televisi Republik Buta niku. Mila saking menika panembahan kula dipun utus kalian Gusti kula kinen meguru dhateng paduka Bapa Panembahan Durna. Ya, ya menapa? Iki Dilungkasura. Iki wis akeh sing arep meguru wis padha calang. Wiwit malam tanggal 1 kuwi. Nganti penutupan kuwi wis enak sing wis calang arep meguru nang saka 5 kono. Muridku iki ora mung satriya. Orang mewujudnya buta, padha-padha penditane. Kuwi padha meguru menyang saka 5 kono. Dewa wae ana sing tumedhak menyang saka 5 meguru karo aku. Mula ora nanging Gusti mungkin kepingin utus karo kowe, meguru menyang saka 5. Panban. Ana apa, Ngger? Kula dipun utus nyarawidhaken dateng ten jagat raya. Ya, babagan apa? Ten jagat raya niku napa wonten manungsa sing kagungan ludira seta. Tegese manungsa sing duwe getih putih. Inggih. Eneng, eneng. Manungsa sing duwe getih putih, siji Begawan Bagaspati, sing napanane pertapan marga belah kuwi duwe getih putih. Begawan Bagaspati. Nggih. Ya. Menika tasik wonten napa mboten wonten? Wis ora eneng. Kuwi dipateni mantune sing kekasih Raden Narasoma. Kuwi. Lajeng menapa sampun mboten enang, eneng. Nomor loro kuwi mau Begawan Subali ingkang mapan ana ing Guwa Kiskendha. Kuwi yang dari getih putih Begawan Subali kuwi. Begawan Subali menika tasih wonten napa mboten? Kuwi wis ora eneng, wis ora eneng. Lah dalah. Lajeng menawa sampun mboten wonten manungsa sing kagungan ludira seta panjenengan. Eneng, eneng, aku mung jawab lho ya. Perkara ngopo iki aku ora ngerti. Aku guru wajibe mangsuli apa sing dadi pitakone para siswa. Yen kowe tekan manungsa sing duweni ludira seta, tegese duwe getih putih, mlumaing bumi murupe ngakoso. Ora ana siji-sijine, ora liya ya kuwi nata negara Ngamarta, Prabu Puntadewa. Kuwi sing duweni getih putih. Bumi kunjing langit kelap-kelap atun lirakin jangeng alis perisang mawe gandrung sabarang sabarang barang katulu adalah panembahan omong ger bajul dumelo. Lajeng negari Ngamarta kali ngastina mriki tebih napa mboten ora toh. Udakara sedina wae kowe wis tumedhak menyang negara Ngamarta. Mlaku ngetan tapel wates negara ngastina kelaman negara Ngamarta kuwi. Menawi makaten panembahan. Santawis kula matur suwun sanget dene paduka sampun dunungaken. Wonten salah sawijining menungsa sing kagungan ludira seta. Menawi makaten kepareng kula badhe nyuwun pamit.
kula badhe tumedhak dhateng negari Ngamarta. Kula perpekane Prabu Puntadewa. Kula rangket sikile. Kula taleni tangane kula tugel gulune. Wekasan kula kemah-kemah balunge kula sesep-sesep getihe. Yen perlu kula tadhai getihe Prabu Puntadewa kanggo jejamas Gusti kula. Rada muntap lera kinatap. Tuko yaya sini pijojo bangwa wingo wingo kumacoto caneng latin netro kocak ondar ondar ong hidupnya mangalap cokro brabak brambang pasur yanirop puh puh Rapak meranang pasur yaniro Pantindo kembang warawari BEL Matu tahanan Bismak matuk motom lorok orang dedalok Buta elek mewek tuwek kacan telek Sakawit kepenak tak rungokke ngatasi buta wae bisa toto jamu tur bosone elok tur edibani Wakasan ngabang ake kuping rungokno kupingmu lekno matamu anggemmu apa karep hebat ini Prabu Puntadewa sing kok adep iki sapa sing kok adep iki sapa aku Prabu Puntadewa kadang merdane Nyai Prabu Puntadewa kowe arep hebat ini Nyai Prabu Puntadewa anggemmu apa kowe jelas nyawang lintang rembulan kaya dobel nyawamu kaya rangkep nyawamu ayo Sin. Palenono. Palenono. Para kepati ini Prabu Puntadewa anggap kok apa dobel nyawamu serangkep nyawamu. Kamu sekandel kulitmu, kamu satong palemu. Sembo atep iki Prabu Puntadewa. Iki katang bertani Prabu Puntadewa. Para kepati ini koyo jagoan kowe. Eh. Kowe serangkep nyawamu wis dobel nyawamu. Kaya wis kandel kulitmu, kaya atos balengmu. Sing mbadhep iki bolo dewe kena, kowe karep atine Prabu Puntadewa iki kena. Nanging lungokno gobokmu, lungokno gobok lekno matamu, kowe bisa gawe patine Prabu Puntadewa. Lamun kowe bisa nglakai kunarpane Prabu Puntadewa. Padha lumalu. Padha lumalu. Tak ranti ene madyane ngalun-alun negara Ngastina iki. Tak ranti 5 menit. Kowe ora nungkok Prabu Puntadewa, pasewakan tak leponi, tak jambak rambutmu, hujan. Ayo. Ajeng lho, ajeng lho. Iki Prabu Puntadewa. Paman iki sae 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 pripun sae pripun Dek Pate ora usah goleki Puntadewa mboten usah goleki Pandhawa pun wonten kiyambak sing madosi ra usah mateni Puntadewa ra usah mateni Werkudara ra usah mateni Janaka Nakula lan Sadewa enten piyambak sing mateni kok ngono paman nggih kula sumerep buta cat katon cat ora cat katon cat ora cat katon cat ora sik niki cetha niki mangke nek Puntadewa mesti mati nek Puntadewa mati Werkudara ngenes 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 wekasan nututi mati sumusul Janaka
Janaka mati, Nakula Sadewa mati kabeh. Wekasan anak-anak Pandhawa padha nusul mati, Ngastina merdeka dadekke siji kalian Ngamarta. Sae nggih niku. Apik ya paman. Sae. Ra usah mrono. Pun mboten usah mawon. Monggo sakmenika Pandhawa dipun dongaaken Bendari Sri mboten bali, Bathara Sadana mboten bali, Ngastina Ngamarta hancur lebur. Tanine ora panen. Manungsane kathah ingkang sedo. Wah, apik paman. Pun monggo syukuran. Syukuran muji syukur dateng kang kagungan jagat saisine. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasadid al ayah. Ingkang minungkuing makurmatan sagunging para sepuh, para pini sepuh, para aji sepuh, para sesepuh mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Lurah. Bapak ingkang minungkuing makurmatan Bapak Sukadi, Ibu tim penggerak PKK sumerambaipun para
lembaga BPD, LPMD, sak jajaranipun, jajaran pemerintah desa, sekretaris desa Bapak Mulyono, Bapak kami tua Birowo, Bapak Heri Sujianto, Bapak kami tua kali Jinggo, Bapak Ahmad Saiful Mustafid, penjelanipun Bapak Kasih Pemerintahan, Bapak Edi Susilo, ugi penjelanipun Bapak Kasih Pelayanan, Bapak Miseno, Bapak Kasih Kesejahteraan, Bapak Donawi Bowo, Kaur Kauwangan, penjelanipun Bapak Mujiono, Kaur Perencanaan, Tri Eko Sulistianto, Kaur TU, Sohumum penjelanipun, Ibu Tasih Sutarani, ugi mboten kesupan, penjenanipun sesepuh desa meliginipun dumateng penjenanipun Bapa Purna Joko Boyo. Joko Boyo ki sapa? Bapa Wakiran, Nduk. Alhamdulillah. Isih pinaringan panjang yuswawet seger waras kok, Nduk. Jejering pini sepuh kuwi senior para perangkat desa Mirawa. Ngono ya, ya kejaba sugeng hormat kula kagem panjenenganipun Bapak Camat. Sapa yung? Inggih menika panjenenganipun Bapak Deni Chandra. Weh, Bapak Camate Setimur, Nduk. Ingkang dipun kanteni Bapak Dan Ramil miwah anggota. Panjenenganipun Babin Kantikmas miwah Babinsa Desa Mirawa, jajaran Linmas Karang Taruna kader kesehatan desa. Sing neng buri mau wis tumata anggone nyawisake pasugatan kunjuk dumateng para rawuh, Nduk. Iya iya iya. Ugi mboten kesupen menika wonten rawuhipun panjenenganipun Mas Eko. Oh iya. Garmanipun Pak Kitri, Nduk, kuwi dulur lanang. Iya. Ugi pepunden kula ingkang saking laladan Purwodadi Lek Trimen Dalah Ibu. Wah rawuh ya ya. Kuwi kejaba pepundhenku sepuh ya penggemar setia neng di papan. Waton wates Dono Mulyo sakiwa tengene mesti rawuh, Nduk. Wah iya ya ya. Kumukom beneng Pujiarjo nderek-nderek nyengkuyung hajate petik laut, Nduk. Iya. Malam siji suro diaturi neng kene ben ora lali. Ya. Ora lali sedulurku lanang, Nduk, Mas Tohari Warung Sate Mirawa. Wah, ya. Ugi Mas Mesikah, wah iki dulur lanang. Iya, yong, iya. Mas Tain, wah ora bisa nyebutke siji-siji sak kabeh wae. Mugi-mugi tansah barokah, Nduk, jerone pepanggihan sing nyatane wis udakara pirang-pirang taun awake dhewe ora bisa marak sowan nang Bale Agung, Bale Desa Mirawa kene. Ya, ya, ya. Wiwit jaman semono nganti awake dhewe bali menyang kandange. Ya. Alhamdulillah, Nduk. Sedulur-sedulur Mirawa kene ora lali mliginipun dumateng Bapak pepunden kula Pak Lurah Mak Sukadi, Nduk. Sing saiki satu bendera, satu terop karo awake dhewe nyepeng pangarsaning desa was kang wis kebak suka lan dukane ning alhamdulillah kanthi sabaran warga masyarakat hayu hayo mbayem tentrem. Hajate apa yum? Iki hajate wilujengan desa ya sedekah bumi ya bersih desa. Yum apa? Aku tak tekon sithik babakan ngopo? Sing diarani danyang kuwi sapa yung? Danyang kuwi saka tembung eyang. Ora liya yang awake dhewe sing bedah kerawang, sing bau reksa, sing babat alas, sing jejer dadi lurah sepisanan. Kuwi kang diarani danyange awake dhewe ya sing duwe desa Mirawa iki. Lah Pak Lurah, Pak Lurah, lah Pak Lurah nganti tumekaning Pak Sukadi kuwi. Kue mong penganggune, Nduk. Dadi pusanane lurah sing diwengkoni dene panjenenganipun inggih menika Eyang Buyut Tunda Wijaya lan Eyang Buyut Tanda Wijaya. Kuwi
nalika wis nyumelehake jejere Busana diagem dening lurah-lurah nganti tumekaning bapa Lurah Sukati iki. Dadi lurah kuwi ateges sing duwe desa. Neng kuwi mung busanane, Nduk. Besok yen wis lumengser, wis titi wancine lumengser, diganteni sing lungguhi keprabon desa, ya kuwi lurahe desa, ya sing duwe desa, sing ngagem busanane kadesan Birawa kene, sing biyen diagem dene Eyang Buyute awake dhewe. Dadi yen wis lengser dadi lurah, lengser dadi lurah iki ya dadi rakyat biasa. Wis ora nganggo seragam meneh, Nduk. Bali marang kawula. Mulane jeneng lurah kuwi saora-orane mung jenenge dene sarirane Bapak Sukadi. Mulane yen wis ngaku Bapak Sukadi iki ya lumrah, lumrah jamake menungso. Ning yen lurah Birawa kuwi penganggone Bapak Sukadi. Mulane yen wis nyepeng pangarsaning desa kudu sing ngati-ati tegese kawula aja sembrono nyepelekake kelawan luring desa amarga iku ono gandeng cenenge kelawan sing bedah kraweng ngono. Iya ora beda karo aku ngene iki, ora beda Bapak Sukadi mengko yen wis lumengser kuwi jeneng Bali asale. Iya Nah, mulane Nduk, saka tembunge yang dadi danyang mergo mbiyen Nduk, jaman semono kuwi ya tembung-tembung iki digandeng-gandengke Eyang wekasan dadi danyang. Lho, kene yo mapane kok neng sumber-sumber, eneng kayu gede neng ngene sumber. Apa sing disembah sumber dudu? Apa sing disembah kayu dudu? Ora yo neng kono, nguri-uri sejarah budaya tilarane nenek moyangnya awake dhewe. Mergo mbiyen iki durung enek sumber, durung enek sumur, enenge sumber. Dadine apan masak, nggodhog wedang, gawe palerman, gawe pondok ya neng kono. Mulane patilasane diteruske marang para anak putu. Ngono, mulane dijenengke punden, neng kono papane dipundi-pundi. Direwangi kipu-kipu. Direwangi senden-senden. Mulane para sesepuh awake dhewe mbiyen nguri-uri budaya tinggalane nenek moyange awake dhewe direwangi melekan kirim donga marang inggih menika danyange Birawa. Eyang Tundamulya lan Eyang Tundawijaya lan Eyang Tundawijaya. Dadi mapane neng kono ora jeneng nyembah karo sumber, ora nyembah karo kayu, nang kirim donga marang leluhure sing bedah karawang. Wek elok ya Yung. Benere ngono ben ora salah paham ya Nduk. Mengko dupe mapane neng sumber, mengko dikira nyembah karo sumber ora Nduk ora. Mongga agama kabeh kuwi mau uga wis merintahake lamun to kapi cadosane dhewe-dhewe ning manembah marang ngarsaning Gusti kang akarya jagat nyenyuwun muga-muga yang awak dhewe anggone sowan ditampa amale disepura oleh maufirah saka Allah Subhanahu wa taala dilebur sakabeh dosa lan kaluputane ditampa amale dipapanake nang swarga langgeng. Lah anak putu sing nang ngene desa Birawa kene pinaringana rahayu wilujeng. Wili jengon sak mau bamuse, sak tangi tileme, sak sobo sabane, sak rojo gadane, sak tanem tuwe, ojo nganti ono alangan sami jiopo ngono. Amin ya robbal alamin. Bapak lurah, bapak perangkat, awet-awet to momong marang poro kawulane, kanti didasari kesabaran lan keikhlasan ngono. Iya. Ora enek kok Nduk, wong apik dilem terus ki ora enek. Lah mbok apik ya dilem ala. Mulane dadi lurah dadi perangkat iki kudune sabar, ora enek benere dalan jeglong-jeglong sing disalahke lurahe. Dalan jeglong-jeglong sing disalahke Pak Kasune. Nang kabeh ki mau awake dhewe mung kari nglaksanake ya Nduk. Samubarange wis sarwa tumata saka pemerintah ki wis diwujudke wujude dana dedek lan dedek kuwi kanggo mbangun desa. Lah, syukur-syukur yang duwe TKD tanah kas desa kanggo menunjang pembangunan. Ngono ya Yung. Mulane ora gampang ya Nduk. Umpamane ngelokke, "Ha
Sukadi to Pak. Sukadi ora apa-apa. Mergo ya awake dhewe karo Pak Sukadi iki manungsa lumrah. Ning yen ngelokke lurah ing desa wae tenan nduk, cilaka. Iya ya iya. Nang kuwi. Aku mau ngelikke yen wis nyandak-nyandak lurah ing desa. Ki tegas padha wae nyepelekke karo nenek moyange awake dhewe. Ya muga-muga ya nduk. Bar bersih desa iki mengko. Muga-muga tanem tuwe ora ana homo. Ora enek momolo. Sapi-sapi wis ora enek lato-lato meneh. Iya. Nah, biyen PKM saiki lato-lato. Iya. Duh, wong tani dan diajar, Nduk. Kudu sabar. Sing penting narima ing pandum, jer kabeh ki mau mung titipan, Nduk. Iya. Insyaallah yen awake dhewe ki nyenuwun karo sing gawe urip dilandasi kanthi ikhlas. Lahir lan batin jroning ngabdi kelawan para kawula, insyaallah Gusti bakal ngijabahi, Gusti bakal paling barokah lan berkah marang awake dhewe. Allahumma amin. Ana pantun, Nduk? Piye pantun? Ula sawa kecemplung sumur, muga-muga desa Mbirawa tansaya makmur. Allahumma amin. Ayo sindene belajar ndangan. Heeh. Ki uga rawuhe pembundhan-pembundhanmu kepala desa, Nduk. Oh iya ya yang saka ngembul iki mau ya arep rawuh. Pak Yen, Pak Lurah. Alhamdulillah, Nduk, Pak Lurah binangun ya rawuh. Ki anggar nyalang barengan terus. Iya, urung jondo. Pak Lurah sekecamatan binangun mboten saged kula sebataken boko setunggal. Ingkang baku sugeng dalu, sugeng pinarak mugi barokah berkah tansah tumiba dhateng kula lan panjenengan sedaya. Allahumma. Amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Gusti Allah.